bengkelku. Iki bengkel nembe tak renovasi ya dadi yo ketok apik. Nah iku bojoku terus nganggo saka blojo ya. Adikku sing lanang. Mobilnya arep tak cat iki cate ono akeh iki. Kancaku tak kumpul di kafe sama gambar opo ae penting ganti ngono lho. Nah iku kolongnya tak cat desain ben seger ngono lho. Dilapisi ben halus terus. Kancaku nggo gambar opo kayak nyeduk kayak mau kayaknya gambar cebong ngono lho. Tapi yo sing penting apik ngono lah. Ngarani kono yo apik. Jane yo bingung arep model gambar opo ngono. Gambar cebong, gambar kasing, gambar wae. Sing penting dadi piloke entek maneh. Anak karo bojoku. Berarti anakku kayak kaleng biskuit dulu. Jadi arep banget tapi aku yo ojo lah ndak mendem. Nek mati gawe meneh. Kurang dinorong ki ramangan. Kadera koper kurang Twitter ki onte dilalai. Mbah. Nah, jadi desene ya ngarep poten lupit koyo siluman lah, siluman wedhus opo gitu sangar. Yes, meh dadi tinggal 15 deh. Oke. Nah, yes, meh dadi kowe tinggal dikubah karo diresiki bekas jate. Jate entek ya. Oke. Nah, iki gambar cebong iki ndase. Foto iki tahap akhire nggo ngentai piloke nek dicoret-coret nang langsung penting piloke entek. Nah, iki dadine kok ngono kuwi. Gambar cebong tak warnai ben apik. Mantap. Tapi biar mobilnya aslinya gerobak sampah, tapi sekarang wong kreatif yo jadi mobil api koyo ngono kuwi. Aku yo bingung jane kok iso ngono lho. Kendarane wong seneng ngarep kuwi lho, program pireng lho. Ae, ayo. Nah, iki ketok saka kiwa. Iki kiwa putih. Nah, iki ke tangan ireng. Iki koyo siluman lho. Dadi tak jalan-jalan mlaku ning kota yang golek jalan ngono lah. Saya malah dibeli karo hasil mobil gemblung. Asline udah mobil sing gemblung kuwi wonge sing gemblung. Ya wis, apa kok. Iki jaten tak akeh ya ono rong truk kayane. Tak tulisi 5. Artine 5 ngono lho. Dadi sing kancaku 5 kae sing ngrewangi gawe iki. Dadi dienggo ya bareng-bareng wong 5 ngono lho. Nek ora amet ya ono sing nang bagasi, bumper, kap mesin, dhuwur bareng.